dan sekitarnya itu identik dengan ketoprak. Betul. Gitu. Dalam rangka hari jadi pun tidak meninggalkan ketoprak. Sampeyan ini adalah tokoh ketoprak besar siswa budaya gaya baru dari Tulungagung. Lho diketokke kepinterane. Wong diparingi saweran semono karo Pak Lurah Bu Lurah. Ya. Dalang yo ngemati saweran barang yo ngopo. Mau yo tak kira madhep rono yo ora pirsa lho kok yo nglirik rono barang iki. Derek. Aku digandhenge sinten? Mbak Tri Hastuti Ernawati. Oh siap. Sing lakon viral wae terkenal Sri Tanjung. Wah, yo. Wah, enten Mbah Lurah Tanjung barang kok. Lah iya. Sapa ngerti esuk terus apa bersih desa Tanjung terus Sri Tanjung. Sri Tanjung sida peksane mengke Mbah Tanjung lho. Ah iya. Ngoten. Monggo Mbak Sri Tanjung. Nggih. Siapa sih, Mas? Oh, jenengan sutradara, Pak. Nggih. Kawula nuwun dumateng sedaya para lenggah kakung saha putri. Kentongamu ndi, Pak? Kentongamu. Tasih sesarengan kalian ketoprak gaya baru. Sido ludes. Ingkangipun pimpin dening Roko Mas Jo Gluduk dipun bendaharai dening Roko Mas Jo Klidik. Ing dalu menika badhe atur pasugatan ketoprak kanthi lampan Sri Tanjung Sida Peksa Sugeng Hamirsani. Tok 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 tok. Ketoprak barang Sri Tanjung katindakaken dening waranggoning sampun kondang saking Laladan Ngawi. Nenggih Mbak Yu Tri Hastuti Retnawati. Dene Patih Sida Peksa. Tanjung apa mliwis iki. Nyapa? Lho karepe yo mlaku lembeyan to kok iso. Lakone. Bose to lagi tak siarke barang kok. Dene Sida Paksa utawi Patih Sida Paksa katindakaken dening Raka Mas Dwija Klidik. Dene Korsi katindakaken dening Mas Jo Gluduk. Omongo aku ora mlebu. Lah ngapa to? Loro weteng gitu di kursi. Ayo manut sutradari to. Lanang ya sutradari. Lah iya to, tunggale Iti. Sewang yo mekler. Nggih. Sampean dadi Sida Paksi. Sida Paksi. Ya Mas, mergo iki sutradari asmane Mas Cahya Kuntani. Kuntardi Laras saya. Coba Mas. Adegan wonten ing kepatihan Sukodono. Duduk. Sik. Modele ra ngajari tukang ngentong sampe. Lah pripun to Mas? Tukang ngentongipun enten ndak di. Oh, nggih panjenengan ora pirsa kok. Aku ora nyawang kono, sorry. Cobi Mas, coba oleh butuh rangkepan. No. Ayo. Kowe iki kepan. Cekelen tangan ngene lho, kok iso mbok pangku ki ya ngopo kok iso. Nah, ngono. Wong kono ana dipangku kok iso. Ngono. Ayo. Linggomu angel kok kena hernia lho. Iso ngentongi ta Pak Milan? Kok iso ngentong toprak barang iki? Kene lair iso gejot. Oh, bareng mercon ta? Layar model kuwi dobles. Sri Tanjung. Injih Kakang Mas Sida Paksa. Ngopo sakwise pun Kakang teko ning papan kene njur kowe kula tamu katon susah. Kula mboten susah Kang Mas. Ananging jroning ati kula sakmenika kula kangen sanget kalih panjenengan. Ning panjenengan kalih kula kok rada kepripun ngoten dadi kula niku nggih gelo Kang Mas. Sejatine pun Kakang uga kapang banget marang Sliramus Tanjung. Napa nggih Kang Mas panjenengan kapang kalih kula saestu Kang Mas. Nanging sakwisipun Kakang tumuju Sirap yo dialog. sakwisipun Kakang tumuju ning Taman Kaputren. Oh, tenis suwo sithik. Suwo. Kentongan nggih ngurip nil. Nggih. Sakwisipun Kakang tumuju ning Taman Kaputren.
rungokno sik tak omong-omongan. Ketoprak. Menika sinten to Kang Mas kok ngrusui panjenengan kalih kula? Yo Kang Mas niku sinten? Si Tanjung, Hanjeng Kang. ora perlu kowe ngalihke. Rene, ini ngrusak kentongane gorene. Kentongane gorene kowe dapuk kono ban. Anyar lho iki. Rasah jelimur kowe kira rasah jelimur. Ngene tak wari ngentong. Siarne ngoyo-ngoyo ngawut le ngentong. Ngene Pak, anu niki mboten saged kula contonipun Pak. Ya Iki anu pancen jog kluthuk iki ngrusak budaya. bener. Kene. Iki jan. Aku dadi apa? Dadi sida paksa. Iki jan ngrusak kae. Diajeng serigala. Hei. Sri Tanjung. Tak tuwapuki lambemu. Lah yo duwe ingon-ingon serigala ngono lho. Tak jebles ae kok iso. Sri Tanjung kok serigala yo. Duwe ingon-ingon. Sri Tanjung. Enggak sida pekok. Enak wae. Sri Tanjung nesu. Ya nesu lah. Lah serigala ora. Lah iki duwe ingon-ingon, Bos. Lah nek aku serigala ki rambuté nang endi coba? Sik, ngenteni kentongan. Nggih, nggih. Sampeyan iki aja macem-macem karo aku. Nah, iki urip tenan lho iki. Loh. Kayak tukang patri. Sri Tanjung. Hanje Kang Mas sida paksa dawuh menika Kang Mas. Wis suwe pun Kakang ora ketemu marang seliramu. Paribasan dina iki pun Kakang bisa ketemu. Pun Kakang kapang banget karo kowe. Kula nggih kapang kalih panjenengan Kang Mas. Satinipun Kakang. Aku ngene iki anyel aku. Emah aku Kang Mas. Ketoprak kok iringane Adela iki lho. Wah, kuat tengane iki Mas. Ayo Mas yo. Nah ya. Kocluk. Wis rasa udur ngene iki marai melecehkan budaya. Iki lho, Pak. Ketoprak kok. Kowe iki sing barep mau lho, kowe barep ya kleru kok. Mula diderokne karo adimu. Nggih, jenengan Wis serius. Udah kudu oplo. Sri Tanjung, Lagi lho, bener. Hanje Kang Mas. Wonten dawuh. ora papan kanggo gegojekan. Nah, iki lho. Yen nganti sliramu ora gelem kandha bloko. Ing papan kene aku bakal kowe lan Iki piye? Ngene iki dadine. Wah, aku rek anyel aku. Ngene iki mare gairahku meningkat lho. Nyapo. Wis adem-adem. Padha wae sampean. Lho iki gaya baru kok. Gaya baru niki budaya lho. Nggih Pak Sis. aku no nular-nulari kok iso. Tenanan. Wis paringno anu sing ngesor ae. Kene aku. Iki serius. Tenanan. Nek kowe dapuk ngene, sampe dadi mban. Oh, siap. Nggih. Kae ndang kono dadi mban ning Nggih, sebelah anu. Kene. Kene. Sri Tanjung. Monggo Mas. Kono ki lho, kowe kon dadi mban. Nggih. Lah dan kowe lho gawe kudung ayo. Bar iki Pak nggih kudung. Sri Tanjung, Jek Kang Mas. Wonten dawuh. serius. Kurang apa aku menehi katresnan marang kowe Sri Tanjung? Yo kene nganti kowe tumindak sedeng marang Gusti Prabu Silatikrama. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas telung plengkung gemulut telung-gelung. Ing kepara nyata kowe malah nyeset wirang Pun Kakang. Duh Kang Mas. Assalamualaikum. Oh, Bang Didele tekan. Ganti neh. Salam. Saking pundi? Napa leres niki daleme Gusti Sida Paksa? Leres. Badhe pasang wifi. Ketoprak wifi lho. Angsuran Mas, angsuran. PLN ini dereng enten. Jangan padoske setrum riye. Mungkin nek pun antak angsal setrum. Damel napa? Jenengan riki. Damel napa? Jenengan kula setrum. Oh iso. Kena. Si Tanjung. Pripun Kang Mas?
ing papan kene pun kakang bakal niki pirsa. Apa bener yen Gusti Prabu Saladikrama wis sumandha ning papan kene si Tanjung? Duh Kang Mas, sak menika saestu tresna kula namung kagem panjenengan. Ati kula namung kagem panjenengan, boten enten sanesipun. Namung siji teng ati, siji ning kana, siji ning kana, siji ning kana. Kita ya pengen ngendok jare iki. Kula mboten nate sedeng Kang Mas, sumpah kula wani disumpah teng mriki disekseni tiyang pundi nika galuk. Maramu cilik sithik lho. Saestu Kang Mas. Sak menika kula mboten nate sedeng kalih sinten-sinten. Si Tanjung, Hanje Kang Mas. Praptane Biyung Ban. sakabeng kandhamu sing mangerteni ora ana ya Biyung Ban ana ing papan kene. Lho, napa nggih Kang Mas? Kowe ngomong apa ta jane karo bojoku? Kok dadi kaya ngene? Biyung Ban. Ayo jangan kowe. Rene. Ing samong Sak mangkok semu. ing mangkene kowe anggonmu ngawat-ngawati bendaramu putri. Mboten kira-kira anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Apa wae sing Satosipun Gusti Putri menika tresna sangat dumateng panjenengan. kabeh para Nanging menapa panjenengan menika dakwa maneka warna? yen bendara Sakit terus yang mana kula Gusti Pate. Ora. Kula menika dados saksi ing dalam kepatian. Aku bila saking menika. Oh, Panjenengan sampun dakwa maneka warna dumateng Yen Gusti Putri. sama- Gusti Putri menika Nyacret embane. kowe iki malah kaya jalak uren. Ngomong ae gentenan kok iso. Gusti Matur. Sing sak tenane mbok ngerteni yen aku ora nate sedeng karo sapa wae to, Mbak. Si Ajeng. Lah seksine kowe to, Mbak. Ngomong ya Mbak ya, aku njaluk tulung karo awakmu. Kang Mas. apa diperkosa? Kang Mas. Kowe kandha ora tumindak sedeng nanging para prajurit wis mangerteni. Kang Mas, saestu kula mboten nate sedeng kalih Kowe aja kono. sakit. Kowe aja. Yo kowe gandolan nanging kowe ora bisa gandoli katresnan. Oh, Kang Mas. Mbane menenge piye Mban? Apa nih? Apa? Sampun Gusti Pak. Kurang apa aku meli katresnan mal kowe nanging Mboten kirang menapa-napa Kang Mas. aja kono. Kang Mas. Kowe iki ngopo to, Ben? Kok malah ngrusu-ngrusui ngono kuwi to? Ora mesake karo aku, tembak cucukan kowe iki. Ayo kowe kondo. Ing papan kini sadurunge pun Kakang bakal paring buka marang kowe. Kowe kondo bloko si Tanjung. Kula mboten sedeng kalih sinten kemawon. Yen ngaten kula sumpah Kang Mas. Sumpah prasetyamu Prasetya. Akeh sumpah setya kula kalih panjenengan. Menawi mangke jenengan napa niku kula badhe sumpah. Istri Tanjunge lalen. Apa tak kuwi? Aja ngono. Aja sak ngampar-ngampari. Kula pasrah kalih panjenengan. Menawi jenengan badhe mejahi kula. Sakmenika wonten sangsinipun. Waduh, toprak modern. pendelok sanksi blubet apa sanksi Menawi mengke kula pasrah jiwa raga kula kalih panjenengan. Kalih Gusti Allah disekseni dayang-dayange balung. Wah, Menawi kula mengke ludira kula mengke anggondo arum menika artinipun kula wanita suci sesuci-sucinya. kowe kandha yen ludiramu anggondo wangi ateges kowe ora tumindak sedheng Mboten saestu.
sak banjure kepiye si Tanjung? Nak nanging menawi Ludira kula menika angganda banger bacin tegesipun menika darah kotor. menika kula sedeng Kang Mas. Kula sampun Si Tanjung pripun? sak kaping kandamu Sampun pecah Gusti Putri. becik ora bisa buka. Apa sing wis dadi kaluputamu Tanjung? Sampun pecah panjenengan Gusti Putri. Pripun Kang Mas? Si Tanjung, Aku wedi. Piye pripun Kang Mas? Kenging menapa panjenengan? kowe kandha yen ludiramu anggon tarung. Nggih Kang Ateges Mas. kowe ora tumindak sedeng aing. Kula setya kalih Yen panjenengan. ludiramu anggon bacin ateges kowe tumindak sedeng. Nggih Kang Mas. Waspadane si Tanjung. Ing papan kene pun Kakang wis Ayo nanti tak kosek tok keris ku angel lho. Ing papan kene kowe wis gawe wirang pun Kakang si Tanjung. Kula sapa kuwi si Mboten Tanjung? Kang Mas. Kula rumaos mboten nate gawe wirang panjenengan. Piye? Kowe kandha ora gawe wirang Mboten Kang Mas. nanging kedadian ning papan kene. Saestu Kang Mas. Ganti bangun autek. Kedadian Ban. Rene. Mayarno Ben lucu. Si Tanjung. Waspada. Kang Mas. Mas siji Mas Ginseng. Ning. Ing papan kene ora ana liya kejaba kowe lan aku si Tanjung. Aku wis sutek nyawa kowe ning papan kene. Mula saka kowe si Tanjung. Panjenengan tega kalih kula Kang Mas. Yen kowe wis tega marang katresnanku nanging Saestu Kang aku ora bisa meni pangapura marang kowe. Kang Mas. Hei si Tanjung, luwe becik kowe suwike si Tanjung. Kenging menapa panjenengan pecah Gusti Putri? Yo kini mbok tangisi bendaramu putri. Menika panjenengan kula tresnani. Yen kudune kowe tresna marang bendaramu nanging kowe kudu mangerteni apa sing kedadian ning kan. Kula sampun matur bloko dumateng panjenengan Gusti Patih. Nanging kedadian iki sing ngerti sak leker genthonge ora ana liya kejaba mung kowe. Yo kini kowe ora kandha. Ajure. Aku wis kandha apa marang kowe. Yo kini kowe ora ngeman-ngemanake. Ayo mikir. Iya. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu diajeng si Tanjung. Kula aturi buktekaken Gusti Putri menika setting napa. Yen garwaku kandha ludirane anggon darum ateges ora tumindak sedheng. Belo ora waduh. Ora. Diajeng si Tanjung. Lho, urung. Usah tangi. Piye kok iso? Urung kok iso aku isih nangis. Aku kesel aku. Deluh diajeng si Tanjung. Jebul diajeng. Luput aku ngadeni kowe diajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Patih? Jebul kandaning ludiraning karo aku si Tanjung anggondo wangi. Kula sampun matur dumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika boten tumindak lemah. Nanging menapa tetep percaya. Oh alah.
sing luput Biyong Mbah. Sakit sing menapa sakit. Niki putra kanggo tresnani. Ayo dirukti bebarengan. Ayo dirukti bebarengan nyuwun pengajaran marang Gusti Prabu Sadikrom. Cumeneng. Cumeneng. Wah, lesu tenan iki Mban. Sing mbok karepe piye? Ayo siwang-siwangan. Garwa aku si Tanjung dirukti. Utang bondo utang duit duit. Sarane panjenengan sampun percaya benture kang kula tresnani. Sing mbok karepe Sampun mateni saged mboten saged yen kita mati saged. Beluh aja ae. Biyombat. Kowe wis kok atene. Ketok enek sing urung mati. Aja kaya ngono Biyombat. Sumbune. Seure. Gedek dase. Biyung Ban. Sutradara. Sutradara. Pakem. Manut pranatan gancaring cerita lakon Sri Tanjung Sidapaksa. Ora ana tinone kok banjur Sidapaksa melu mati. Yen boten wonten sutradara kados panjenengan, boten wonten kedadian paten pinanten ingkang kados mekaten. Apa kowe ora maca nggon bor mau? Kula maos Ora ana lelakon patine si Sidapaksa. nanging iku sedaya kang kula tresnani. Gara-gara panjenengan. Iki kok saking panjenengan sutradarane menika mati sedaya. Sutradara. Sakit bener sakit nyentang mati saking tangan kula. Kabeh wis mati. Aku terus melu sapa? Tinimbang aku urip dhewe. Luwih becik aku mati. Bar Mas saya. Apa tumen sindane ning kono matimu kok golek nggon ki lho. Mati kok golek nggon ning ngisore brutu apa enek. Wis kok. Langsung kita bawakan sebuah lagu Sri Tanjung. Gamane Petro ngawur. Asem. Pangapunten lho Mas Ayong. Sing bleset king pageliran niku. Wong kudune iki ambene wangi reja-rejaning jaman Dadekke Banyuwangi. Lah kok terus Sampai soben maka sing mati Sri Tanjung yo. Bangsane yo. Oh mesake manut lakon ngono lho. Ayo lho gelungane penyet kabeh. Mbok biaya. Bisa kayak tempel iku lho penyet lho. Mbok biaya gelungan lo terpal kok, Bu. Pokoke derek Pak saya. Yo saiki bebarengan Genduk Umi, Mbak Uun, Mbak Dian dan juga Mbak Winong. Yo bersama-sama. Oke. Ayo Nong. Nih, dalam lagunya Tembang Kangen nggih nambani kangene Bapak Bupati kalian sedaya warga masyarakat ing Galuk Kedung Tuban. Oke. Cekedot. Monggo dados lajeng mawon. Terima kasih matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Umi, Mbak Dian, Mbak Uun kalian Mbak Winong. Ugi ngaturaken salam hormat dan terima kasih kepada komunitas Wayang Mania Community WMC. Wah, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Siapapun dalangnya, siapapun bintang tamunya, yang penting wayangnya. Iya, hebat. Entup ana tawone. Lakon wonten topipun. Jenengan ngoten. Kalah dhisik. Tiwang didisi ya. Bungklan wonten entopipun.
Wah, bunglon ngendi nek ngentuk barang. Enten sandinge nek tawone. Oh iya. Lakon wonten tutugipun. Iya. Seneng ya seneng ning pun ninggalke pakem pewayangan. Wah. Lumaku ning wayang gumantung saking makripatipun panjenengan. Wah. Mula mangke dipun sambung wonten season 2 di Goro-Goro Mas Ayo. Lebih menarik, lebih hebat. Nanti ada atraksi Mas Jok Luduk menari di atas benang. Wah. Luar biasa. Penasaran tenan aku, penasaran iki kok. Pakai Goro-Goro. Wah, genah dier iki kok ya. Sungguh pakai wonten pakai Goro-Goro. Terima kasih. John Kennedy mengatakan apabila politik itu kotor maka seni yang akan membersihkannya. Ya. Yo, Magito Mbadut nih gelar cerita.